Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد Ma'asyiral muslimin, jamaah para lenggah, Bapak Ibu dan adik-adik sedaya ingkang mugi tansah dipun rahmati dipun welasi dening Allah. Alhamdulillah dalu punika malam 12 saking wulan Rajab tahun 1997 Hijriah. Kita tesih dipun paringi kegiatan iman, dipun paringi dening Allah kegiatan saged nindakake napa ingkang dados perintah-perintahipun kados ing dalu punika saged kita nindakaken setunggalipun jejiban nuninji salat fardhu salat maghrib kanthi jamaah. Dipun lajengaken sinambi nenggo wekdal isya kita lenggah boten dangu saperlu nambahi seserepan ilmu agami kangsu kawula agami amrih tambah bagus anggen kita ibadah manembah marang Allah lan amrih ningkat iman takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun boten kata lumpen sholawat so salam mugi tansah katetepaken dhateng uswah hasanah tepo panupi tulodo panuntuning umat mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kita sedaya kalebet umatipun penderekipun Kanjeng Rasul ingkang pantes nampi syafaatipun. Allahumma amin. Jamaah para lenggah, Bapak Ibu lan adik-adik sedaya ingkang tansah bagya mulya, dalu punika kita badhe nglajengaken anggenipun nerangaken prinsip-prinsip dasar Islam saking setunggalipun buku, setunggalipun kitab utawi setunggalipun buku ingkang dipun serat dening panjenenganipun Al-Ustadz Yazid bin Abdul Qadir Jawas rahimahullah kanthi judul Prinsip Dasar Islam. Wonten ing pepanggihan saderengipun kita sampun cekap anggenipun maosaken bab nomor 3
Injih menika bab ingkang nerangaken babagan kautamanipun agama Islam saha kaistimewaanipun. Dipun sebataken gangsal welas sampun kita waosaken kanthi kalih pepanggihan lan gangsal welas menika naming saperanganipun sejatosipun tesih kathah malih ning gangsal welas menika dadosaken kita tambah mantep anggenipun ngraso agama Islam lan tambah bungah kita anggenipun dados tiyang Islam. Salajengipun kita ngancik bab enggal bab nomor sekawan lan kadosipun bab nomor sekawan menika nggih boten saged cekap dipun waosaken setunggal pepanggihan. Ananging kedah paling boten kalih pepanggihan. Bab nomor sekawan nerangaken asas agama Islam. Asas niku nggih ibarate wit niku kados dene oyot. Dipun umpamake bangunan niku kados dene pondasi. Dados agama kita niku kagungan pondasi. Agama Islam niku dipun umpamaaken kados bangunan. Kita ngatah-ngatahaken nindakake amal soleh niku kados dene kita niku damel bangunan samsaya kathah amal solehipun samsaya inggil samsaya dhuwur bangunan kala wau. Menawi bangunan kala wau ageng lan inggil, bangunan pencakar langit lantai ini pun mbok pilih mboten naming puluhan nenggih ratusan niku kedah dipun gatosaken saestu babagan pondasine ingkang akurat etanganipun nggih ingkang pas ampun ngantos selinco persisi sedayanipun niku akurat ampun ngantos damel pondasi sak-sake utawa malah blas ora nganggo pondasi. Bangunan kala wau mboten badhe awet, mboten badhe dangu, lan mboten badhe saged ditambahi lantai 2, lantai 3 lan sak terusé. Nembe satu lantai mohon pun nembe lindu sithik pun ambruk padahal satu lantai. Sehingga tiang ingkang pondasi Islamipun niku boten bener. Sanajan tiang kala wau sregep amal soleh, ngatah-ngatahaken amal kesaenan, ngatah-ngatahaken amal kabecikan, dipun khawatiraken sedaya amal pangibadahanipun, sedaya amal soleh ingkang dipun tindakaken menika muspro katampe Allah mboten kersa nampi lan niku ingkang mboten kita kersakaken pun rekoso nindakake amal-amal kesaenan
nggih pun korban tenaga, korban waktu, korban pikiran, yo korban bondo. Ternyata boten dipun tampi dening Allah, naudzubillah min dzalik. Lah menika ingkang dipun maksud wa huwa fil akhirati minal khosirin. Teng akhirat kalebu golongane wong-wong kang padha nandhang kapitunan rugi. Lan menika ingkang asring kita mirengaken utaminipun nalika kita derek jamaah salat Jumat semanten ugi salat Id ingkang asring dipun waos dening para imam. Injih menika wonten ing awal-awal surat Al-Ghasyiyah. Hal ataka hadithul ghasyiyah wujuhu yawma idzin khasyiyah amilatun nasibah. Amale okeh kathah amalanipun sregep salat, poso, ranggur poso wajib, sunah nggih ditindakake, nggih sedekah, nggih darus nggih. Amal-amal kesaenan, amal-amal kebencian. Kalih piyantun sepuhipun bekti, kalih tangga tepalih nggih mulyake. Amilatun nasibah. Ning tembe mburine pripun? Tasla naron hamiyah. Amalane okeh ternyata berakhir tragis. Tasla naron hamiyah, dheweke dijeblosake ana ing neraka ingkang panase bentere geni neraka niku matikel-tikel. Mboten kok mergo kurang amale, mboten mergo kok males amal, mboten amilatun nasibah ngendikan ya Allah. Niku mergo napa? Mergo pondasine. Niki penting. Lan kula pribadi nggih menawi gatekke ngoten nggih tesih kirang. Nggih menika para dai lan mubalek ingkang gatosaken bab pondasi. Nek sing ajak-ajak ayo padha sregep salat, ayo Qur'ane dibuka, diwaca. Ayo sedekah akeh-akeh sedekah, nek niku kathah. Tapi sing nerangke pondasi niki tesih jarang. Padahal sanajan to sregep salate ora nggur wajib sing sunah ya ditindakake. Mboten naming rumangsa cukup kalih poso Ramadan, poso sunah ya ditelateni ya Senin Kemis apa malah Daud. Mboten naming ngedalke zakat nek pun wancine zakat. Ning nggih ngedalke sedekah, infak malah wakaf bareng. Mboten naming niku piyambakipun ngantos nabung nyelengi supaya iso mangkat haji, mangkat umroh. Ning lek pondasine niki ora bener, pondasine niki tidak presisi, tidak akurat. Niku dipun khawatiraken sedaya kala wau mustra. Amargi benjang wonten ing yaumul hisab, hari ditimbang amal-amal kita, amal kita sedaya niku benjang dipun ketinggalke wonten saperangan tiyang ingkang dipun ketinggalke salate,
dipun ketinggalke posone, dipun ketinggalke sedekahe, dipun ketinggalke daruse, dipun ketinggalke baguse anggenipun serawung kalih keluargane nggih kalih tanggane nggih kalih sedereke. Bibar niku dijadikan seperti debu yang berterbangan. Faja'alnahu haba'an manthura, ngendikanipun Allah. Setelah kami perlihatkan amal-amal soleh mereka, lalu kami jadikan seperti debu yang berterbangan, bagaikan fata morgana. Ngelak kaya nek enek gelombang, kaya nek kolam, seger kaya nek diceraki ternyata mboten wonten napa-napa. Nauzubillah min dzalik. Mila niki penting. Bab pondasi niki penting. Tanpa pondasi niki mboten namung kedah dipun aturaken, diterangke, dijlentrehke, ning ugi kedah dibolan baleni lan ra kena jeleh. Ra kena bosen mergo riyen zaman rumiyin nggih, zaman kuno-kunane kuno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tansah ngemutaken para sahabat bab pondasi. Padahal sedaya sahabat niku pondasi agamane sedo bakoh, do rasa kuat, imane do inggil, takwane do nyundul langit. Ning Kanjeng Nabi ngantos cerak-cerak dipun timbali marak sowan dateng Allah tesih ngemutaken babakan pondasi. Sehingga kita ampun ngantos malah wis pernah diterangke. Ono wis paham aku ora usah diterangke ngono kuwi. Mergo Kanjeng Nabi mboten nate bosen bongsal bangsuli nerangke babakan pondasi agama Islam lan para sahabat sanajan imane pun dhuwur, imane pun kuat, takwane pun inggil, kualitas Islame sampurna, nggih mboten jeleh, ora bosen midhangetaken wewarah saking Kanjeng Nabi babakan pondasi agama Islam. Teng mriki bab nomor sekawan kanthi judul Asas Islam. Pondasi agama Islam adalah tauhid dan menjauhkan dari kesyirikan. Dados niku pondasine agama Islam, tauhid. Sehingga kita sedaya wajib nggatosaken tauhid kita. Menjaga merawat tauhid, nebihaken tauhid kita saking pinten-pinten perkawis ingkang saged ngrusak tauhid napa malah saged batalke tauhid saking pinten-pinten perkawis ingkang dados pamedote Islam. Mboten namung mujudaken tauhid. Amargi kita mboten badhe saged mujudaken tauhid tanpa nebi syirik. Tauhid tegesipun kita namung ngunjukaken pangibadahan kita dumateng Allah, lan syirik tegesipun kita nebi sedaya praktek ritual pangibadahan marang liyane Allah. Semanten ugi nebi sedaya kapercayan syirik. Lan iki dados pondasi agama Islam, agamane Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi nabi-nabi lan rasul saderenge piyambakipun alaihi wassalatu wassalam. Kados ingkang dipun ngendikake dening Allah,
Wonten Al-Qur'an surat An-Nahl. Al-Qur'an surat An-Nahl ayat 36. An-Nahl 36. Allah paring pangandikan, walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Laqad ba'atsna lan temen ingsun Allah wis ngutus fi kulli ummatin, dipun utus kagem saben-saben umat, saben-saben golongan menungso, dipun utus sinten? Rasulan, utusanipun Allah para nabi lan rasul. Tujuane napa diutus? Dakwahke napa? Ajak-ajak napa? Anibudullah, ajak-ajak umatnya supaya padha ngibadah manembah namung marang Allah, nyawijiake ibadah naming dipun unjukaken dumateng Allah, dipun aturaken naming dumateng Allah. Wajtanibut taghut, lan supaya padha ngedohi taghut, ora percaya marang taghut, ora nyerak-nyerak taghut. Taghut ngendikanipun Imam Malik bin Anas, gurune Imam Syafi'i. Ngendikanipun Imam Malik bin Anas rahimahullah, at-taghutu kullu ma ubida min dunillah. Kabeh sing disembah liyane Allah, yang menjadi objek doa, tabarruk, istighosah liyane Allah, iku taghut. Ewundene sahabat ingkang minulya inggih menika Umar bin Khattab radhiyallahu an nerangaken utawi nafsiraken bilih taghut inggih menika asyaitan. Taghut inggih menika iblis lan wadya balane. Arupa syaitan. Lan saperangan ulama ahli tafsir wonten ingkang nerangaken bilih at-taghut inggih menika al-kuhan was-saharah al-arrafin, para dukun, tukang ramal, tukang sihir, sedayanipun menika taghut. Niku tujuan utawa hikmah dipun utus para nabi lan rasul, ngajak umatipun supados sami mujudaken tauhid lan supados nebi syirik sing wis kadung ya dilereni, ditinggalke, ra kena diteruske kanthi alasan apa wae. Ugi ket mbah-mbah biyen sing ngene iki wis leren. Ugi budaya iki kearifan lokal wis dilereni. Kabeh alasan mau ora iso ditampa. Wajtanibut taghut, lebih inggih menika taghut. Teng mriki teng bab nomor sekawan niki wonten inggih menika pinten-pinten pembahasan nggih, saengga kita sampun
matur teng ngajeng kala wau bilih bab nomor sekawan niki mboten saged kita rampungaken, kita cekapaken wonten ing setunggal pepanggihan. Ing dalu punika mbok bilih kita badhe nerangke injil menika boten sampurna anggen kita tauhid kepada Allah kejawi kanthi 3 perkawis. Niku mbok bilih sing saged kita aturaken wonten ing pepanggihan dalu menika. Amargi tesih wonten pinten-pinten pembahasan kados makna hakikat rukun dan syarat syahadat la ilaha illallah dan syahadat Muhammad Rasulullah niku ya termasuk pondasi. Niki nggih jarang dibahas wonten pengajian-pengajian teng mimbar-mimbar niku jarang. Nek nerangke rukun salat, syarat salat, rukun poso, syaratnya poso, pembatal salat, pembatal puasa niku pun lumayan kathah. Ning lek sing nerangke syahadat la ilaha illallah, syahadat wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah niku maknane apa, rukune apa, syarate apa, pembatale apa niku jarang. Padahal niki termasuk pondasi. Syahadat niku rukun Islam pertama. Tegesipun rukun Islam liyane niku nggih gumantung kalih rukun Islam pertama. Mila dipun gatosaken saestu. Nggih. Dereng mengke tasih wonten pembahasan bahaya syirik. Lan saperanganipun napa nggih fenomena kesyirikan di tengah masyarakat werna-wernane. Niki kan mbok pilih betahaken kalih napa malah 3 pepanggihan. Namung bab sekawan mawon. Wondene dalu punika kita badhe nerangaken bilih kita dereng sampurna anggenipun mujudaken tauhid menawi kita dereng jangkepi 3 perkawis. 3 hal ini harus terpenuhi seluruhnya. Jangkep boten wonten ingkang kirang setunggal, boten wonten ingkang kecer, ketinggalan siji loro boten barang. 3 niki kedah ngumpul jangkep sedayanipun. Ingkang sepindah mitadosi bilih naming Allah ingkang nyipta alam jagat sedayanipun. Bumi lan langit, donya lan akhirat, alam menungso, alam jin, alam malaikat sedaya Allah ingkang nyiptakaken, sedaya Allah ingkang nguwasani, lan sedaya Allah ingkang ngatur. Nggih ngatur rezekine, ngatur gesangipun, ngatur patine niku sedaya naming Allah boten wonten sanesipun. Lah ingkang nomor setunggal menika wonten ing kitab-kitab akidah dipun wastani tauhid rububiyah.
Lan tauhid rububiyah niki kados kita nalika ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu sekabehing pangalembono lillahi naming pantes dipun unjukaken dumateng Allah rabbil alamin, Gusti Pangeran ingkang murba wasesa mobah sak musiking jagat. Tegesipun sedaya alam jagat niku kagungane Allah. Amargi Allah ingkang nyiptakaken, Allah ingkang ngatur. Boten pareng kita nggadahi kapercayaan ingkang nalisir saking prinsip menika, saking pondasi menika, saking asas utawi oyot menika. Contohnya kados kapercayaan saperanganipun tiyang. Yo iki gunung ana sing bau reksa. Iki kampung ana sing nunggu. Iki dalan ana sing nguasani. Nek lewat kono ya kula nuwun utawa klakson utawa isyarat nganggo lampu. Sedaya kala wau syirik. Nalisir saking prinsip tauhid yang pertama ingkang nembe kemawon kita terangaken. Allah paring pangandikan wonten Al-Qur'an surat Al-A'raf. Allah paring pangandikan wonten Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 54. Ala lahul khalqu wal amru. Tabarakallah Rabbul alamin. Ala lahul khalq, naming Allah ingkang nyipta sedaya makhluk. Nyipta alam jagat sedayanipun. Wal amr, lan naming Allah ingkang nguasani lan ingkang ngatur sedaya makhluk. Tabarakallah, Allah Maha Sampurna, Rabbul alamin, Tuhan semesta alam. Lagi pun cetok. Nggih. Bilih ingkang nyipta alam jagat sedayanipun naming Allah, ingkang nguasani lan ingkang ngatur nggih naming Allah. Wonten Al-Qur'an surat Fatir ayat 13. Allah mandapaken ayat setunggalipun ayat ingkang intine ayat kala wau mengajak orang-orang kafir, orang-orang musyrik zaman semanten nalika mandhapipun ayat menika supaya mereka berpikir. Lan zaman sakniki lan sakterusé nggih tetep relevan untuk mengajak berpikir orang-orang kafir, orang-orang musyrik ingkang manembah marang liyane Allah. Dzalikumullah Rabbukum lahul mulk. Hanya Allah Tuhanmu yang menguasai, merajai alam semesta. Walladzina tad'una min dunihi, ewon dene liyane Allah sing mbok sembah, sing mbok jaluki, sing sira ngalap berkah istighosah marang dheweke, ma yamliku min kitmir. Ning alam donya iki ra duwe apa-apa sing mbok parani, sing mbok jaluki, sing mbok sembah. Ra duwe apa-apa ning alam donya iki sanajan gur kitmir. Kitmir niku nek jenengan nate gatosaken napa isine kurma niku kan wonten lapisan bening
wonten lapisan bening. Kadang mengelupas gitu. Niku lapisan bening sing tipis niku. Mboten anu lho, mboten. Isine kurma ting lapisan yang melapisi. Niku namanya kitmir. Ini barang remeh, barang cilik, barang tipis itu aja bukan miliknya yang engkau sembah selain Allah. Itu juga milik Allah. Maksudnya pripun? Perkara sing cilik ra duwe apa meneh perkara sing gedhe alam jagat di sini. Ngono kok mbok parani, kok mbok jaluki, kok kowe ndonga ning kono. Njaluk istighosah, tabaruk, ngalah berkah. Piye karepe ngono? Tegesipun nggih. Kapitadosan kapercayan bilih ada yang menciptakan menguasai ratu alam semesta selain Allah niku kapercayan ingkang batil. Lah napa nek kapercayan nomor setunggal niki tauhid yang bentuk pertama niki nek pun dipun wujudaken apa pun cukup. Apakah orang itu sudah bisa dikatakan bertauhid? Jawabanipun dereng. Mila teng ajeng kula wau kula nerangke 3 perkawis niki kedah jangkep. Ora kena kecer siji loro apa meneh. Tiga-tiganya harus ada. Mergo lek nameng yang pertama niki nuwun sewu nggih. Wong-wong kafir, wong-wong musyrik zaman biyen nggih wonten sing gadhahi kapercayaan niki. Contoh wonten Al-Qur'an surat Yunus ayat 31. Qul Muhammad, Nabi kita dipun perintah dening Allah supados tangelet nggih takon marang wong-wong kafir, wong-wong musyrik sedayanipun termasuk tokoh-tokohnya sing jarine wong alim dari kalangan mereka orang-orang kafir. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Sapa sing menehi rezeki saka langit lan saka bumi. Amma yamliku sam'a wal absar. Apa sing menehi rezeki kuwi zat sing pamirenge sampurna, paningale sampurna. Wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wa may yudabbirul amra. Tanglet malih. Siapa yang bisa menghidupkan yang telah mati dan mewafatkan yang hidup? Wa man yudabbirul amra. Siapa yang mengatur alam semesta seluruhnya? Niki pertanyaan ditujukan orang-orang kafir, orang-orang musyrik zaman semanten kados Abu Jahal, Abu Lahab, lan model-model ngoten niku. Napa wangsulane? Napa jawabane? Napa jawabane? Lata, Uzza, Manat, Hubal. Boten. Allah ingkang nyriyosaken. Fasayaquluna Allah. Maka mereka akan segera menjawab Allah. Satu nama. Boten-boten sing keprocut jawab latahan, boten-boten. Mereka tidak meyakini berhala-berhala itu sebagai pencipta alam semesta, pengatur, penguasa langit dan bumi. Boten-boten kepercayaan boten. Hanya satu nama. Allah piyambak ingkang nyariosaken. Malah teng mriki Allah ngendikaken apa? Fasayaqulun. Teng mriki wonten huruf napa? Huruf fa. Huruf fa niku sing nate belajar bahasa Arab niku menunjukkan jawabannya segera. Ditambahi malah huruf sin. Jadi segera banget. Maksudnya napa? Tiang-tiang kafir, tiang-tiang musyrik ingkang dipun tangleti dening Kanjeng Nabi kanthi pitakenan kala wau, anggenipun bangsuli mboten napa? Dangu anggenipun manggalih wangsulane napa? Enake jawab apa ya?
Allah apa Lata apa Uzza? Mboten ngono. Lan jawabane ora nganggo rembukan. Jawaban Allah ya, aja jawab liyane mboten ngoten. Sedaya langsung jawab, mbok sing tokohnya, sing wong biasa, sing pejabatnya, sing tanine, sing peternak, pekebun, sedaya langsung jawab Allah. Niki dipun criosaken wonten Al-Qur'an. Berarti mereka meyakini Allah. Tapi meyakini Allah hanya sekedar sebagai satu-satunya pencipta, penguasa, pengatur alam semesta, namun tidak meyakini Allah sebagai satu-satunya yang berhak disembah, berhak diminta, objek satu-satunya, bertabaruk kepadanya, beristighosah kepadanya. Iku masalah ini. Lah sakniki wonten buku-buku sejarah napa sing diajarke teng sekolahan, napa sing didol teng napa niku buku-buku toko buku Islami, buku sejarah. Yang buku niku diterangke para nabi dan rasul diutus untuk mendakwai suatu kaum yang tidak mengenal Allah. Oh, keliru kok tidak mengenal Allah. Kuwi sing nulis buku sejarah yo ngawur. Kok ora jumbuh kalih keterangan Al-Qur'an. Al-Qur'an piyambak nyebataken fasayaqulunallaha. Mereka akan segera menjawab Allah. Allah pencipta langit dan bumi, Allah yang mengatur dan menjamin rizki seluruh penduduk langit dan bumi. Ini ku jawabannya Abu Jahal, jawabannya Abu Lahab, lan tiang-tiang engkang modele kados Abu Jahal, Abu Lahab zaman semanten. Mila lajenganipun ayat fakul. Nabi kita dipun perintah dari Allah, ucapkan pada mereka wahai Muhammad, afala tatakun lan kowe kok ora dadi wong takwa gitu. Kok ora dadi wong sing takwa. Nah, niki saking ayat menika para ulama nerangaken pondasi takwa adalah tauhid. Tidak ada takwa tanpa tauhid. Niku rumus. Nek wonten tiyang nerangke takwa nuwun sewu nganti muntuk, napa istilahnya? Nanti suarane entek nerangke takwa. Ning kok ora ngrembug babakan tauhid niku napa namanya? Istilahnya napa? Jauh panggang dari api. Ya. Biyen rangkit takwa kok akarnya nggak dibahas, pondasinya takwa tauhid nggak dibahas. Lan wonten ayat menika ugi niki penting, pelajaran penting. Orang itu meskipun meyakini Allah satu-satunya pencipta, Allah satu-satunya penguasa alam semesta, Allah satu-satunya pemberi rizki, lan sak teruse kepercayaan model ngoten niku dereng saged dadosaken tiyang niku tiyang ingkang bertakwa nek dereng mewujudkan tauhid yang nomor 2. Ingkang badhe kita waosaken bibar niki. Mila teng mriki ayat wonten pungkasanipun ayat ke-31 surat Yunus Allah ngendikake fakul ucapkan pada mereka wahai Muhammad afala tatakun. Wonten surat Zukhruf ayat 9. Al-Qur'an surat Az-Zukhruf ayat 9. Niki nggih sami cetha. Wala in sa'altahum Muhammad ngendikanipun Allah. Umpama sira takon marang wong-wong kafir, wong-wong musyrik Mekah lan liyane, man khalaqas samawati wal ardh, sapa to sing nyipta alam jagat kabeh iki, sing nyiptake langit, nyiptake bumi kabeh iki, penduduk langit bumi makhluk kabeh iki, sapa sing nyiptake? Layakulunna, mesti jawabane khalaqahunnal azizul alim, ingkang nyiptake mboten sanes inggih menika Allah ingkang moho kuat lan moho
pirsa. Niki jawabannya tiang-tiang kafir diabadikan oleh Allah. Napa meneh teng ayat niki wonten layakulunna. Wonten huruf lam namine lam taukid penguat. Wonten nun namine nun taukid, nek cara diterjemahkan pasti benar-benar sungguh-sungguh mereka akan menjawab yang menciptakan semuanya adalah Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Boten wonten jawaban liyane. Mila wonten Al-Qur'an surat Yusuf. Wonten Al-Qur'an surat Yusuf ayat 106. Allah paring pangandikan wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Wong-wong kafir, wong-wong musyrik zaman biyen kuwi ketoke padha iman marang Allah. Ketoke kaya-kaya dohire padha iman marang Allah. Ning kasunyatane illa wa hum musyrikun. Kasunyatane padha syirik marang Allah. Padha iman pripun? Gini wow. Enggak ada kepercayaan yang menciptakan alam semesta hanya Allah, langit dan bumi penguasanya hanya Allah, yang memberi rezeki, mengatur segalanya hanya Allah. Tapi syiriknya apa? Syirike dugeni papan keramat, sarean keramat. Nggih, teng mriku istighosah, tabaruk ngalap berkah, donga. Nggih. Sing sampun omah-omah matahun-tahun, belasan tahun dereng kagungan putra, nggih ziarah teng kuburan keramat, saktian napa-napa mboten pajeng, sowan teng papan keramat. Niku fenomena kesyirikan zaman riyin. Padahal mereka meyakini pencipta alam semesta hanya Allah, pengatur rezeki hanya Allah. Ini penting kita mangertosi bab menika supados kita niku melek. Cara bahasa kasare melek, maksudnya menyadari fenomena penyimpangan akidah di masa lampau lan kita zaman sakniki ampun niru-niru. Ampun ngantos kita niku wis rumangsa dadi wong Islam ning ternyata tindak lampahipun ora ana bedane karo wong-wong musyrik zaman riyin. Niku pentingnya ngaji. Utaminipun ngaji babagan tauhid, babagan akidah, babagan kapitadosan ingkang leres. Lajeng ingkang nomor kalih. Lah nomor kalih niki sing inti ya. Mergo niki ingkang kala wau dipun sebataken tujuan diutusnya semua nabi dan rasul. Napa niku nomor kalih? Mitadosi bilih naming Allah ingkang berhak disembah, berhak diibadahi, saengga sedaya pangibadah kita naming dipun unjukaken dumateng Allah. Lan mitadosi bilih sedaya ingkang disembah sanese Allah niku sesembahan ingkang batil, ora bener, sesembahan yang keliru, tidak pantas disembah. Mila Allah paring pangandikan wonten Al-Qur'an surat Al-Baqarah. Boten naming Al-Baqarah mawon kathah. Surat sanesipun ning mirip kalih niki. Al-Baqarah lek teng Al-Baqarah ayat 123. Allah paring pangandikan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum lan yang berhak disembah oleh kalian ilahun wahid, hanya satu yaitu Allah. La ilaha illa huwa, tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Dia Allah. Ar-Rahmanur Rahim, ingkang maha welas lan maha asih. Iki pun isa.
Pun dereng dilajengke napa? Pun cekap. Cekap. Selak nopo? Napa jagungnya wis disiapke? Kita tambah segede ya. Janjine telu mosok ngur lagi telu gitu. Yang berhak kalian sembah hanyalah Tuhan yang satu, yaitu Allah yang Maha Rahman Maha Rahim. Naming setunggal. Sehingga kita tabaruk ngalah berkah nggih naming dumateng Allah, istighosah nggih naming dumateng Allah, nyuwun pangayoman nggih naming dumateng Allah, nyuwun pitulungan nggih naming dumateng Allah. Lah niki nuwun sewu kadang wonten tiyang niku nggih satyane sepi. Nek piyambakipun tukang ojek ya sepi. Nggih. Pasrah aku Mas, kabeh iki yes gumantung karo sing duwe alam jagat. Wis pasrah karo Gusti Allah, kabeh iki Allah sing ngatur. Kadang pun pas kepercayaane ngoten pun pas. Saya dhewe iki manut karo sing ngecat Lombok. Nggih pun pas niku. Neng kok terus duwe pikiran apa tak anu ya. Tak ning Mbah Yai kae ya, Pak Ustad kae ya, jane dukun ning mergo nganggo jubah, nganggo sarung, kalungan tasbih gede-gede diarani ustad. Padahal ya dukun. Ben daganganku laris apa tak karena ya njaluk wirid-wirid apa, dikir-dikir apa. Amalan apa, hizib-hizib apa ngono. Ternyata yang pertama beres, yang kedua enggak beres. Mirip kali napa ingkang Allah sebataken kula wau. Nalika ditakoni sapa sing nyiptake langit bumi, sapa sing numurunake nikmat saka langit, sing ngedalaken nikmat saking bumi, wangsulane hanya Allah. Ning kok malah ziarah ning sareane Lata. Lata iki wong saleh lho. Kuburane wong saleh kuwi, kuburane wali jenenge Lata zaman semono. Artine adene kan Lata niku reca. Kuwi kuburane wali niku Lata. Uzza nggih sok. Padha manat nggih wonten. Mila wonten Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 18. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah sendiri mempersaksikan bahwa tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Dia, Allah. Demikian pula para malaikat bersaksi akan hal itu dan para ulama yang tegak di atas keadilan. Niki namanya ulama sejati. Nggih, senes ulama karbitan nggih. Senes orang yang mendo-mendo ulama senes. Ulama sejati, ulama tenanan nerangke tauhid ora wedi. Nerangke bahaya syirik ora khawatir. Mergo piyambakipun pengin umat menjadi baik. Umat berada di atas pondasi agamanya supaya amal ibadah ora muspro. Lajeng wonten Al-Qur'an surat Al-Hajj ayat 22. Allah paring pangandikan dzalika bi annallaha huwal haq. Hanya Allah sesembahan yang hak, yang benar. Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Adapun yang diminta selain Allah, diibadahi selain Allah, semuanya itu batil, enggak benar. Wa annallaha huwal aliyul kabir. Sesungguhnya Allah Maha Tinggi lagi Maha Agung.
Lajeng ingkang pungkasan nomor 3. Mitadosi sedaya asmaul husna. Allah memiliki nama-nama yang sempurna, maha indah. Lan Allah nggadahi sifat-sifat kasampurnan. Sehingga kita mboten pareng madake Allah kalian makhluk. Kita mboten pareng protes kali Gusti Allah niku. Nek wonten takdir ingkang ngremenaken ingkang kita karepke kawujud, alhamdulillah. Kita wujudaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah. Ning nek takdir yang tidak kita inginkan tetap terjadi, kita sabar, ridho, lila legowo. Nampi kanthi jembaring manah. Sedaya sampun kaserat wonten Lauhul Mahfuz. Ora kena Gusti Allah niku dipadhakke karo liyane. Terserah Gusti Allah badhe nakdirke napa. Ora kena ada takon kenapa harus? Jane aku ki ibadah kurang apa? Jadi sregep ngaji ya sregep salat ya sregep jamaah pacoban kok ra ono enteke. Allah paring pangandikan, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah tidak pantas untuk ditanya kenapa Allah melakukan ini dan itu. Tapi mereka manusia itu yang berat ditanya. Fala talumanna illa nafsak. Ojo golek salai sopo-sopo, salahno awakmu dhewe. Mila Allah paring pangandikan kados wonten surat Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak sekufu, tidak sama dengan siapapun selainnya. Allah Maha Sampurna, Allah Maha Agung. Okay. Pripun carane mentauhidkan Allah yang jenis ketiga ini injih menika ing antawisipun nalikanipun kita ndonga, kita nyuwun dumateng Allah, sinambi kita nyebut-nyebut asmanipun Allah ingkang jumbuh sesuai dengan permintaan kita. Nah niki contohnya kita nyuwun rahmat, nggih nyebut asmane Allah Ar-Rahman Ar-Rahim irhamna. Kita nyuwun pangapura ya Ghaffar ighfirli. Kita nyuwun tambah rezeki ya Razzaq urzukni. Niku termasuk mentauhidkan Allah. Lah sakniki awake dhewe nek ndonga berjaluk ngono tok. Asmane Allah disebut napa mboten? Sebut napa mboten? Kadang ada yang njaluk ning kelurahane ora nyebut jenenge Pak Lurah, nyebute jabatane gitu. Ngenten Pak Lurah perlu kita. Lah kok kali Gusti Allah kok langsung njaluk. Sanajan Allah kita langsung nyuwun nggih, Allah pun pirsa. Ning secara adab niku kurang. Secara tauhid niku kurang. Allah remen menawi nalika kita nyuwun datang Allah si Nabi nyebut-nyebut Asmaul Husna. Makaten para jamaah ingkang saged kita waosaken pembahasan salajengipun syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, makna, hakikat, konsekuensi, rukun, syarat dan pembatalnya. Kita lajengaken, kita waosaken wonten ing pepanggihan ingkang badhe dateng insyaallah taala. Menawi wonten kirangipun, wonten lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten wusananing atur subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.